sono kamu ono sekolah sing wis dadi hotel iki lho tidak ini paciksan dibugar meh didadekke hotel sampean ngerti ora apa sumur ning omah wong iki dokter Jogja ini syarat jadi Jogja istimewa mana? Malah jadi Jogja istimewa mut. Senin Pahing, 16 Mei 96, pukul 7 sampai 9 malam, rapat terakhir